Aken wilujeng dalu Rama Sun, Mak Cangik Biung Cangik, Mbak Yuli Mbok. Pripun pawartosipun panjenengan? Apa? Pawartosipun kados pundi? Beritane. Nggih. Slamet rahayu niskala nir ing sambikala. Syukur bejo sewu. Apa? Piye lek ngomong kok saya ora cetha to lafale kok. Syukur bejo sewu. Bejo kemalangan melu bunga. Bejo e omong. Bejo. Bejo ki untung. Wo bejo to? Iya. Aja bejo, apa? bejo. Bejo. Oh, ya. Lek kabarmu piye, Cayu? Jogja kabare piye? Jogja kabare sae. Nggih sami mawon nggih. Ajenge suro to niki. Undangan kathah sanget niki. So jenenge undangan manten niku mbok kula enten gangsal welas onten. Oh, gangsal. Nyumbang terus kula nggih. Oh, dadi bendina iki pentas ya, no? Mboten pentas nyumbang. Becek. Apa itu becek? Buwo. Enggak tahu aku. Buwo itu nyumbang wong digawe engkek amplop lho. Iya itu. Lah iya kowe ngono to? Iya. Aku entuk undangan ora kok PY ngono ora, entuk undangan. Tegese ora kok pentas ning oleh undangan becek. Iya, saking banyaknya orang nikah. Nyumbang wong digawe ngene piro? Hah? Yo ndelok-ndelok. Nek wingi cara aku duwe kawe wingi ngene 30 ya tak ndukke selawe. Sik to. Selawe repes to apa 30 repes ngono maksudnya apa? Lah iya to, dilihat gitu loh. Kan aku masih enom, carane wingi wong tua nek aku 30. Yo nek tak balekke yo selawe ewu. Ngene lho maksudnya L. Piye? Nek Jogja iki becekane ning kene ukurane piro? Nek wong kene cara tangga teparuke. Ukurane 20 cm ping 20 cm itu. Becek lho, Dul. Kok iso ukuran 20 cm? Kalau di Jogja tuh namanya becek itu becaan itu. Iya, 20 cm kan ukurannya barangmu. Bukan barang, kotake. Kota. Besek. Maksud, lho, kowe mau kan dadi ukurane 20 cm to? Lah iya. Lah ya 20 cm ukuran barangmu. Beseknya. Sing dimaksud ukuran berapa jumlah finansialnya tuh nilainya berapa? Oh lah ya itu tadi ndelok. Kuwi nek carane karo kanca apa wingi ndelok kan carane mlebu ngono dicatet. Biasa, umum dicatet. Nek seniman ro seniman upama Pak Sun wingi nyumbang aku 100. Yo tak ndukke 75 ngono. Balik kene. Ora balike malah mudhun. Ya mudhun no. Lihat dulu. Kan statusnya dhuwur Pak Sun to karo aku. Nah, jadi aku balik kene yo aja ngungkuli. Upamane kowe dadi manten aku panese becek ning awakmu piro? Yo sak yuta. Iya, wangun-wangune dalang kondang kalogo kok. Sangune kene kono 500 S. Sangune gang 100. Ya, bensin sak supire. Bensin sak supire. Beceke sak yuta. Lah iya, berarti 1.500.000. Iya, entek mesti sak mono. Ya kuat to biasane. Ya kuat ae. Lah iya dalang kondang telu. Utang tangga kuat. Karo jumeneng kok. Jumeneng, nggih. Pajan aku karo sampean iki kangen Cayu. Piye? Bolak-balik aku bendina Jumat lagi mesti ngipi petuk sampean. Ini aku bentar dulu tak genahke iki. Ki ngimpi cara piye? Kaya sing tadi dibilang suruh prihatin wudo gitu. Telanjang itu. Piye? Yang tadi dikata orang prihatin kalau cowok biar dapat jodohnya suruh tidur telanjang di depan rumah. Kuwi mulangane wong biyen ya, Nok. Lah yo. Wong biyen kuwi ngene, "Le, kowe lek golek jodoh turu udo ning ngarep lawang 40 dina 40 bengi ngentenono ngipimu." Mosok iki keroke akal-akalanmu wae. Kowe ora rabine wong biyen, rene tak wae. Rene, rabine wong biyen ngene. Apa? Gimana? Iki jaman rong enak agama kaya ngene. Salam. Gimana? Oh, salam. Iki lho. Ini lho tangan tem apa? Saya ngene lho. Tangane tempuk, jempolane ditempukne. Glebak nganan rahayu wis dadi. Mula wong biyen iki bojone akeh. Masa cuman diginiin terus langsung dadi neteng. Iya, rabine wong biyen ngono kuwi. Bapak besan karo ya bapake wong wedok karo bapake wong lanang. Iya. Ditempukne mantene, salaman jempolane tempuk. Tembungnya apa? Rahayu digeblak ning anan plek wis dadi bojone. Wih.
Wah untung aku dudu wong biyen aku. Yo dene penak banget wong salim dek ngono aku mben sakmene iki ana aku nemu bakul cilok dek dadi bojoku, nemu bakul siomay dek dadi bojoku ngono. Penak banget mangsaku. Ngono kuwi tata carane mbiyen ngono ki beda karo jaman. Enenge surat nyurat lak sakwise merdeka to. Iya bener. Kadembangan dadi desa, Onderan dadi kecamatan, Kawadanan dadi pembantu bupati. Wong lek rabi sadurunge kuwi Rahayu geblek plek dadi bojone. Oh iya. Dadi ki mau dadi bojoku. Iya, ya Allah. Aku dudu wong biyen, sorry ye. Kan aku wong saiki. Kan itu wong biyen kan yang digeblek jadi bojo kan. Oh iya. Lah iya kamu wong biyen, aku wong saiki dadi ra iso gatuk. Wong sing apik perpaduan antara wong biyen karo saiki tak omong. Masa? Heeh. Enggak. Nek golek bojo saiki ilmune kurang. Lah kaya napa? Nek karo aku ngono ilmune ra oke. Ilmu apa dulu? Ilmu apa? Yo, ilmu sembarang duwe, Dok. Ngono. Apa? Sing iso mbok umukke ning aku apa? Ilmu apa? Sing iso diumukne ning aku, masa diumukne piye? Loh, ya sebagai perempuan kan berhak memilih. Tak lihat dulu ilmu apa, kok ilmu otok. Apa? Ilmu otok. Lotok apa ya? Ilmu otok itu judi apa-apa gitu loh. Oh. Ilmu apa dulu, maka kutanya. Ya sembarang ilmu. Lah ya nek sembarang-barang ya macam-macam ilmu ono sing ngolo, ono sing api, sing ngolo di gua, sing ape di jupuk. Wah, ngono ya. Iya. Suwe sekolahmu ning apa kok pinter koyo. Sekolahmu iki saiki apa? Apa? Kula sakniki mendet S3. Wah, calon profesor. Doktor. Dokter ya? Nggih, tapi nggih kula tilar-tilar. Oh, berarti ki pirang semester sing S3 iki? Hah? S3 niki sampun kinten-kinten 8 sekawan. 8 sekawan iki piro lho maksudmu kok dimon kok uang to kok. Kok 8 sekawan iki piro? 8 semester, 4 tahun. Wow. Ya. Iki wis oleh berang tahun? 4 tahun, saya mulai dari corona. Wis arep lulus berarti? Iya disertasi. Oh. Disertasi itu kayak penelitian akhir. Bar lulus kok ngene dadi opo, Nduk? Ya, dadi entong. Aku ya mbah, enggak tahu namanya aku cuman selo. Berarti samane pinter ngono ya, Nduk ya? Ya enggak pati ya sih. Ndak artinya jurusan S1 apa? S1 tuh dulu ambil pedalangan. Oh, jurusan pedalangan? Jurusan pedalangan. Berarti iso ndalang? Ya, setetek-setetek lah. Oh. Ora pati yo apik. S2? Biasa. S2 psikologi. Apa pelajaran apa iki? Waduh iki. Iku tentang jiwa. Wah, aku ilmuku kuwi, Nduk. Apa jal umumno. Lah psikologi iki ilmuku lek perkara wong kuliah kador arek. Aku iso ndelok wong. Mamane kowe ning sandingku ngrasakne apa ngene aku ro. Oh. Kowe arep omong apa kowe arek aku piye ngene aku ngerti. Wacane aku kepiye saiki. Tatap mata saya. Engko lek ning mobil tak anu. Loh, kok dadak ning mobil ya sekarang no ditunjukke ning masyarakat. Nek banjur S3-ne jurusane? S3-ne. Ditunjukne apa? Tunjukke masyarakat ki bener ora lemu nerawang. Iki sekolahmu S3 kok masyarakat kok masyarakat. Jawa itu kebanyakan tulisan Jawa jadi baca Jawa. Ya masyarakat ya masyarakat ngeyel kandhane ra. Oh, dadi masyarakat iki Jawane masyarakat. Iya. Bener kuwi. Berarti lek malaikat Malaikat. Kinten-kinten mekaten. S3 kula mendet kajian seni budaya, kajian seni masyarakat. Lek pengrawit. Lek pengrawit apa? Lek jeneng malaikat molokot. Lek pengrawit. Ya pengrawit kan itu nek cara aksara Jawa. Dudu pengrawat. Ora, itu ada wulune. Pengrawit ki nganggo wulu. Kok piye maksudnya? Weh, lah iki dalang ra sinau, mbok ini aksara Jawa kamu. Lah maksudnya kowe ngomong wulu piye? Yang nama aksara Jawa itu ngelegeno, itu sandangan kalau dikasih ngelegeno kalau ora ngelegeno. Apa?
Nglegeno nyeromok. Oh ya. Ngelegeno. Ngelegeno kalau dikasih sandangan itu nanti ada munine. Corone beng rawit ki mburi ono wulune. Contohnya. Oh. Wit, dikasih wulu, dadi wi, gitu. Paham aku? Pinter kok. Kok jen kaya ngono kuwi cara dadi bakul emu injir ramu kene. Ya piye carane kok? Nduk, iki ra ana daleme Bapak Haji Mujian. Bapak kakek. Bapak kakek sih, tadi aku wis dirangkul, foto ya ndok, oke siap kakek, langsung ngene. Kowe ra ngerti lho. Kuwi ngerti. Kuwi sepuh. Ning atine iki muda. Melu uprut. Taruna. Lah aku tau dijak uprut, aku ning sikirine. Uprut itu apa? Aku enggak tahu uprut. Uprut mobil sing balap-balap ning kene dudutan iki lho. Oh, off-road. Off-road itu bahasa Inggris, bukan uprut. Lek wong kene ya ngarani ya uprut ora bahasa Inggris bahasa Inggris. Oh iya, oke, uprut lah. Lek bahasa Inggris apa? Off-road. Oh, dadi sampean pinter bahasa Inggris ya? Iya lumayan lah. Saiki ngomong karo aku ke bahasa Inggris, aku bahasa Jawa. Oke. Kamu dari mana? I'm from France. Je me vous présente, je m'appelle Elisa Orcarus Alaso. Oh, dari Solo ke Jogja sampai ke Begelen. What did you mean, please? I can't understand what did you say. Please make it clearly. Yes. Saya dari Surabaya langsung ke Jogja, terus ke Jakarta. Lalu balik melewat Pekalongan. And what's the question? Wow, kamu lewat situ juga? No, I'm from Yogyakarta. No. What do you mean? Beli sate di Pekalongan. Itu Lor Dalan itu. Okay. You eat sate? Yes. In Pekalongan? Bukan, tahu takwa Kediri, sa. I can't understand. What did you say? Please make it clearly. What do you mean? What do you mean? Aku saya bingung bahasa. Ayo piye? Lah wong kok Inggris kok diatur Jawa ya mumet jeledeng. Ya pokoke diawur ngene lho. Ngatur napa karo para sepuh kene? Jek niki wonten tamu ndutan ingkang kathah lho. Menika menawi kula mboten boco nggih mengke ndak hutang nggih. Iya. Nggih menika kula boco lumien. Kula waca ra kula waca. Menika saking buah berkah Jember nyuwun lagu Cinta Tak Terpisahkan. Lho amplope kathah lho Rama. Enak isine, Pak? Iya delok silahkan dilihatnya. Aku randulet. Isin tau. Lah piye? Engko dikira aku ijir duit. Oh, enggak mau? Enggak mau. Diwakilkan siapa? Ya gengsi dong. Oh, berarti aku aja. Oke. Beneran enggak minta? Oh. Iya, deal. Kredit apa kan? Iya sih. Oke, yang berikutnya saking buah berkah Jember minta lagu Pantun Cinta dari Rhoma Irama. Oke. Lagu kuwi. Pantun Cinta ro. Apa? Oh, enggak tahu. Enggak tahu. Enggak. Aku milenial. Indahnya bulan. Oh, enggak tahu. Belum tahu. Tak seindah matamu. Duduk kuwi ya. Iki lho katanya Nanda bukan. Kagem Duduk kuwi. Sing di Pantun Cinta. Banyak buah semangka. Wow, kuwi ta. Ya. Kagem kakek ugi mempelai berdua. Semoga bahagia ngantos kaken-kaken nenen-nenen. Inen-inen. Sastramu piye lho kuwi? Inen-inen. Kok enen-enen? Kak, itu bener loh sama tulis. Bener tulisan gitu. Kakek itu kan bahasa Jawa kan kakek. Aduh, tak boleh itu macam itu. Inen-inen. Itu macam lah. Salah. Kakek itu kaken. Nenek ya nenen. Kakek, nenen. Kaken, nenen. Gitu. Ngono ya? Iya. Ya wis tak aku manut kowe kok saya ora jelas. Yang selanjutnya dari Pak Kades Jombang Jember. Caping Gunung Jengglengake. Oke. Oh, ini rombongan dari Tempeh Pulo Lumajang. Oh, dari Tempeh Pulo. Saya pernah ditimbali Bobo Haji Sugianto niku pun wayangan nggih. Ini sing melopori Bobo Haji Sugianto saka Tempeh Lumajang. Oh, matur suwun. Bola kene dukun laris ra umum. Oh, nggih, mengke berarti dipinangkani khusus spesial iki ben sesuk kayak ditok PY meneh rono. Apa?
situ sayang sini ndak. Buah berkah dari Jember, Griges, lagu Selendang Biru. Oke. Wah, jan oke tenan. Buah berkah Jember menika lagu Keramat. Keramat huruf. Keramat. Ya. Terus dari buah berkah Jember lagi lagu Aduh Senangnya Pengantin Baru. Oke. Sudah, sedoyo sampun kula baca. Iki eneng undutan iki dari Bapak Nugroho anggota Dewan Kabupaten Blitar minta gending layang kangen. Nggih, Bapak Nugroho mangke kula aturi. Ngaten nggih. Bapak Torong napa rawuh nggih? Pak Heru Torong. Pak Heru Torong. Oh, dereng rawuh. Wow, janji arepe munggah panggung. Oke, siap. Nanti juga ada Bu Punjung kayaknya tadi hadir foto juga. Ya, sekarang punya nyembang ya, saya. Oke, ajeng sing gamelan napa keyboard? Kira ana to tembang main ning Ponorogo. Lupa aku. Duh Kakang Patuko Punden. Mak, kowe ngesir aku lho kuwi. Enggak, wis lali aku. Oh. Wah, lu kayak supen kula niku. Duh Kakang Patuko. Jenengane Mas. Aku lupa lho Pak Sun. Alah, tetep lupa ya Mas dimuni. Oh ya, gimana diajarin? Duh. Duh Kakang. Duh Kakang Patuko. Ya. Duh Kakang Patuko. Karo lungguh sungkem. Linggih piye? Cukup karo sayang ngono. Iya. Duh Kakang Patuko punden mami ngono. Duh Kakang Patuko punden mami. Sada, kene. Ben mesrane kene. Pundi? Sini dong. Ih, masa deket-deket. Alah, tak ndang lah. Kenapa sih harus deket-deket? Lah ngene iki saking sayange karo awakmu, Nduk. Iki ambing ngipir mas aku nglungi sarung aku. Hah? Ngelungi sarung? Duh Kakang, ya. Duh Kakang Patuko punden. Kaya Widayat karo Bu Marsida. Sing tatak aja nyawang perkara rupa lan umur. Nggih kula mboten. Sebab asmara itu buta Cahyo. Napa nggih to Rama? Iya no. Asmara menika wuta. Buta. Lha nek kowe cedhak asmara merem. Oh kudu merem. Sayakti. Kawula sayakti. Kawula sayakti. Bekti marang. Pripun? Kakung. Bangkrep lho ngamati aku lho wae. Ya nak, kowe nembang sing apik. Nggih. Oh nggih. Wis to. Sampun iki. Iya wis ngono aku wis marem aku. Pun marem. Iya aku kene delo rampung. Cedhek karo sampean pemedadi iki malah budrek. Dadi wis. Nggih ngentek-ngentekke napa-napa nggih. Iya wong kuwi ngeretan kok. Ya tak turun tembange apa? Nggih. Niki niku boten. Sampeyan nembang eneng tembang malam Minggu ya. Mengko karo panjenengane adik kula nang Lawak Raja. Oh nggih. Kowe urung tau kenal ta? Deleng. Lawak Raja. Lawak Raja. Raja. Karo dhewe ya. Engko ben karo munggah panggung. Malam Minggu. Lagune Malam Minggu sing tak tunggu kae. Engko kowe engko anyang-anyang. Aku lo mikir lo aku malam minggu apa sih jebol dino minggu sing tak tunggu. Kowe ngader ning tawa ngader itu kan. Alah niku nduk kok malam minggu sih. Ya terno. Santai wae ora perlu khusus. Siap. Ndak ada. Nenek sing